saya. Tidak apa mudahnya tuh. Enak ini. Maret. Tukon kan di mau. Metakon Dims. Dim, iya. Dim. Iya. Ngene iki kanger. Baper. Galau. Ya, priang. Priang. Ringis kaya ayang-ayang. Ora duya. Baper-baperan karo wedokan lho. Apa sih kita kembaran ini? Anjelah. Suka sebel ae. Nang opo? Lah piye? Yen kembaran kan sok aku kebayang yen aku duwe yang ayu. Ayu mintus-mintus. Canda-canda. Tidak gitu, gondal-gandul. Aduh, aku bayang. Bayang ke yen pas dhe'e dolan rene. Delala aku pas lunga. Nah terus aku yakin kowe mesti mbok modusi iki. Mbok modusi iki pasti. Sing mbok modusi, berarti kok terus di bribe-bribe. Galagasi. Itu tentane mbok grayangi ya. Terus kok mbok single-single aduh. Terus kok mbok jak aduh. Ora. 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 Ora